wong lanang sing hobine mancing, sing senengane mancing, tak benerne kowe bener. Mergo wong lanang sing senengane mancing biasane wong sabar, ora patek akeh omong. Tak jamin wong sabar. Mergo mancing ki ora gur sekedar golek iwak, ya toh. Mancing ki nglatih sabare awake dhewe lungguh jam-jaman karo ngenteni iwak. Mesti kan iwak capluk-capluk ngono. Lha wi ngenteni jam-jaman, ora angger mancing cling langsung dicokot kuwi ora. Kowe wis bener wong lanang nek hobimu mancing iki bener. Wong ngono kuwi biasane wis kesel kerja. Bendina kerja. Dadi dingin ngepresne utek ya gur mancing, lungguh ning iupan, karo pesen kopi, pesen es, ngenteni iwak, iki bener. Mergo wong lanang ki ya butuh ketenangan. Masamu ngono kuwi ya senam jantung lho. Wong mancing ki padha karo senam jantung, ya toh, senam jantung mergo apa? Relaksasi, meneng, anyep, sunyi. Ya padha karo wong lanang ngono ki mengembalikan stamina. Mergo kan wis kesel ya bendina kerja. Dadi staminane wis dientekne resik ning kerjonan. Nah, anane mancing kuwi ya padha karo mengembalikan stamina yang terbuang kuwi nggih. Jadi nek bojomu senengane mancing utawa hobi mancing, aja diseneni. Kuwi bojomu sabar lho. Lah timbangane mancing perkara arep mancing iwak. Ya ta? Oleh ora oleh wis bene. Mergo wong mancing ki ora sekedar hobi golek iwak, ning nglatih sabar. Nglatih sabar. Nek aku wong wedok wong mandak mancing ki apa lho oleh paling lele, kutuk apa kae gek iwak semene-mene ki nggih apa? Iwak seuprit-uprit ki nggih apa? Lah mbok tak tukokne sekilo ning pasar kan ya kenek. Tapi duduk kuwi. Sing digoleki duduk kuwi, sing digoleki ketenangan. Kenyamanan dalam dhek duduk dhewe ngopi karo ngenteni caploke iwak kuwi nggih. Kuwi butuh kesabaran. Padha karo lek ning omah ki momong kowe gur direwangi sabar. Wong lanang iki ngono kuwi lho. Direwangi sabar momong wong wedok. Nyapa-nyapa kleru. Kerja duwite dibruk-bruk ning sing wedok kowe sik kleru. Mula lek bojomu hobi mancing, aja mok seneni. Kuwi ngono bener. Bener. Wong lanang ki nek golek bojo sederhana. Ora golek sing ayu, ora golek sing pinter, ora golek sing sugih. Ning golek wong wedok sing nyaman. Sing gawe pikirane tenang, sing gawe atine ayem, sing gawe atine seneng. Engko nek bojomu kuwi seneng, ayem, tentrem, rezekine lancar, kabeh dibrukne ning kowe. Kowe ora usah njaluk wong lanang wis Jawa. Ki lho, Dik. Kilo dek, kuwi lho. Wong lanang ki ora butuh wong ayu, wong pinter, wong sugih. Wong lanang butuh wong sing nyaman. Elek oe nek nyaman gawe wong lanang. Lah ayu lek manasne ati, kon gembrang nggih apa? Ya ora? Ya ora? Mas, tinggi sampeyan sing lagi berjuang mati-matian kerja keras nggih masa depane sampeyan. Semangat nggih. Wis gak usah dirungokke ame wong ngomong kerja kok ndak ono hasile. Gak apa-apa. Wong liya apa ngerti kebutuhane sampeyan. Wong liya apa ngerti sampai kaya ngopo kerja keras sampeyan. Wong liya gak ngerti ta. Dadi sampean aja ngrasa pasrah apa meneh nyerah lho ya. Ditelateni sampai wong ngomong bocah kae mbiyen nakal. Kok iso saiki malah dadi sukses ya. Semangat.